Halo sobat Awan Kanhias, jumpa lagi ya. Kali ini kita sedang berada di pinggiran pantura kota Pemalang nih teman-teman. Nah di sana saya melihat ada bapak-bapak sedang mancing ya. Kelihatannya ini sungai atau rawa ya. Nanti kita mau samperin ya, kita tanya-tanya, kita ngobrol-ngobrol sama bapaknya ya. Kelihatannya dia sendirian ya teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung samperin saja ya. Sampo. Sampo hebat ya, Pak. Oh iya. Pahlawan ya, Kak. Kalah kabeh karo kae. Pahlawan iki bongkar kok. Asline jasane akeh sae, Pak. Wis jasane yo kabeh. Heeh. Cuma kan pangeran nunjuke kuwi, bongkar. Ya sing biasa yo, ora paham arune yo. Mateni, mateni. Kan sering genok. Telanan toro apa, Pak? Mau nih nganu jual beli motor. Oh, motor, motor second. Wis. Gawe baru wis mobil mobil. Mobil marang, Pak. Mbak, mobil gue gak showroom kok. Oh, jam latar. Tua gaul. Nyenangan kan di sini, Pak? Di gunung ada pabrik. Padek tok berarti ya. Lah sih enggak pabrik gua aku kok. Oh, mau di Tiongkok Korea. Di Tiongkok Korea. Buruh tuku tanahe karo belum gawe. Gawe we aku ngono to lah ora iso. Iki kere pensiune ta. Pensiun wis karo ayam, Pak. Ya. Alhamdulillah tak syukuri. Iya, bener. Nggak nyantai-nyantai. Aku meneng Tegal, Pak. Pak neng Tegal lah. Lah iki pane bocor. Ya ora apa-apa lah. Lah rapi. Heeh, aku. Padahal ban kanthi anyar. Pengerane nature kan. Heeh. Ora kaya kowe ya ora umuman ro aku. Iya. Kan kaya kowe yang main. Heeh, bener. Kalongan iki mbiyen yo sabane aku kene. Wong iki pasar alun-alun kok. Cuman mbiyen berarti yo. Urung lahir. Iya iya. Jenengan ngelino mancing ning kene, Pak? Ben esuk. Besok kae. Sing kae kuwi aku. Kae nggo kuwi jumbleng kae, Pak. Duh kuwi jare kuwi. Oh, jaring kuwi? Jaring ah, Mas. Oh. Ben aja masake, ben aja pating wong liya. Berarti ben iwake meneh, Pak. Ora sing pating kan aku dhewe. Ora masak iwake rene. Iwak ta bebas ora rene. Bocah gre bajine sithik iwake do rene. Bajine gede do mono. Iki apa sih, Pak? Kali apa rawa, Pak? Kene iki. Dudu iki kan kebon wae kuwi pabrik. Mana yang petani biasa terus dikubu. Lah ini banyu apa, Pak? Saya mau Pak. Banyu rob. Ya dicampur. Ayo, no rob ya no. Mau nih rob berarti. Iya. Di laut mana? Oh, jadi. Ah, pinter berarti. Yo biasa dok, kebiasaan kok gue kasih ini. Iya lah, cuma kau itu yo mau pemain kok. Derby dolan kau itu be angel. Aslinya kebiasaan dok, Pak. Yo, sejati anggere kan tekan bidang yo. Kabeh bisa mung kadang-kadang kan orang telaten. Iya, bisa rasa di terus wis. Piro putrane? Nembe siji. Nembe pomeng.
jane ya pengen mana ya, nah, tapi sekarang iso wadok ya ana iso. Iya. Pas lanang wedok apa? Lah aku kok papat. Papat. Lanang wadok-wadok lanang-lanang. Wis keluarga kabeh apa? Lah. Ya wis. Wis apa ya itu mah? Wis wong nek aku gelem ki Pak menehi. Nah, tegasnya apa? Tegasnya wis mangan cukup. Mangan cukup ya. Cukup, berarti ya wis. Nah, akhirnya kan barang direbut-rebut entek. Lah ya aku sing anakku tak sekolah ke. Apa ngrebut aku opo aku bayarane kok wis dipangan teh. Lah ya pula, are anakku rada rebut. Neng diparingi sekolah itu dadi ngono lho. Ya wis saiki kan dari do nyawang ya. Dari bener sampean di asmo. Berkah berarti, Pak. Ah, berkah. Nyalurune pokoke cukup lah rasa syukur. Wong suka ge rum mesti cukup, Pak. Aduh, mesti. Tapi wong berkah ge mesti cukup, nah, ya, Pak. Kaya kuwi bulan aku iya. Berkah. Kalau wong suka ge ora ora ono puas e. Iya ora, ora iki ora iki ora iki. Iya. Nah, wong bersyukur mesti berkah. Mesti ora tara tau kurang. Tapi adem, Pak, enak, Pak. Ya memang tak gue partai ini istirahat, aku bisa istirahat, tapi besok kena harus sore. Awan tamunya apa ya? Jangan jaluk gawe ya. Berarti nyenengan kue... Ayo aku. Cok nongone wong kok, Pak? Oh ya, enggak ya. Maksudnya, tamu kan harus dihormati. Iya. Dari dia ini kan tamu ini berjeki. Walaupun coro akal. Coro akal ini kadang-kadang ya malah bertentangan. Iya, aku juga wedang, rokoki. Ngomong kan oras kan Gus Dur segini. Teko yo. Mungkin informasi kan. Iya, benar. Counter berarti ya. Kae yo servisan ning servisan cilikan, Pak. Anane gedhe terus kok cilik kok. Padahal wong-wong delake aku saiki kuwi seneng kok ya, ora. Warane seneng etok, Pak. Warane seneng ta ora lu babat mau. Ora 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 ndelok perjuangane, Pak. Ora perlu. Wong senenge kok kuwi, Pak. Perjuangane malah maido. Heeh. Oh paling kok kuwi iso sukses apa ora paling kok kuwi kan maidone apa ora arti ya bakal maune kan aku guru. Oh jenengan berarti wis pensiun iki. Wis. Pada waktu aku mulai. Kanca-kanca kan kudu semono kuwi ana sing konveksi, ana sing mobilan lho ora. Ambil aja ah, tak mulang dhisik. Saman kok belum apa iki 150 sedina ngono. Berarti kan ngece. Heeh. Rono kono lho ya, Kak. Heeh. Tapi bareng saiki. Kayak kemana?